sering melihat makhluk-makhluk gitu. Sekarang sembuh, Mbak? Sekarang sembuh. Sekarang sembuh. Rahayu sang dumadi. Nah, ini ada beberapa pertanyaan mengenai kesurupan, Bagus. Nah, pengalaman panjenengan ya, selama ini setelah banyak menangani pasien, itu pasien atau orang yang kesurupan yang model seperti apa yang sulit ditangani, Mas? Monggo. Ini ada faktor 2. Kesurupan itu ada faktor 2. Nah, kok pripun kok 2 nggih? Iku dalam arti faktor 2. Iku di alam bawah sadar. Ada yang dikendalikan dengan selaras dengan jin yang itu. Nah, itu ada 2. Nah, sing di alam bawah sadar iku tak buka ya, sing di dalam bawah sadar iku masih bisa dikendalikan orangnya sendiri. Masih bisa dikendalikan orangnya sendiri. Ya. Iku kaya wong lan lindur intine, kok wong turu intine, kok wong turu. Mbok dudul tel iku cek krasa. Nak di dalam bawah sadar, mbok dudul tel iku krasa. Iku di dalam bawah sadar. Itu pengaruhnya di mana? Pengaruhnya di saraf. Di saraf. Sering-sering terus jadine yo sering-sering keranjingan terus utawa kesarupan terus. Nah, kesurupan nyel dikendalikan makhluk astral atau makhluk jin itu melebu dimensi lain. Masuk dimensi lain. Masuk dimensi lain. Kok iso melebu ya? Ibaratnya roh sejatine iku tindas. Oh gitu, Pak. Roh sejatine dindas, dadine karena ragane iku disilah. Jadi kesadarannya Dipinjam. Terus kesadaran yang dimiliki itu dikendalikan. Oh. Itu yang sulit. Nah, biasanya kesurupan, Mbak. Kesurupan itu biasanya memang karena ada unsur pikirannya kosong atau memang itu murni dari sosok itu sendiri. Walaupun tidak pikirannya kosong, bisa juga kesurupan. Itu bagaimana, Mbak? Monggo. Ono sing pikirane kosong, ono sing gak kosong. Ono. Sing pikirane kosong iku sembrono. Intine sembrono. Nah, sembronone piye pas ning gone tempat-tempat sing gak genah-genah ngono ku ya. Iki ora sopan. Intine ngono. Di tempat-tempat keramat contohnya. Iku gak sopan. Pikirane karo atine gak selaras. Dadine kan kosong. Iku menimbulkan surupan dewi. Mengundang. Ngono. Beda karo sing gak kesurupan. Gak kesurupan piye? Iku ibaratnya gerbang wis kebuka. Iku malah gampang. Sudah ada wadahnya, Mbak. Ada wadahnya. Ibaratnya gerbang wis kebuka kaya umpamane kaya apa jenenge wit kropos. Nah, wit kropos kan langsung blusak-blusuk. Blusak-blusuk. Nah, kok wit kropos. Wit wis kropos iku angel dandanane. Ngono. Nah, wis kropos iku angel dandanane beda karo yang kosong itu. Itu terus, gampang itu. Untuk mengobatinya bagaimana itu, Pak? Sing kosong apa sing gak kosong? Dua-duanya. Dua-duanya. Yang kosong bagaimana? Yang kosong itu harus apa itu? Relax. Intinya gak usah mikir sing rono-rono. Relax, Pak. Relax, gak usah mikir sing rono-rono. Perkarane oleh kosong itu kan antarane mikir sing rono-rono sih. Nah, sing rono-rono dadi ono. Nah, iku mlebu. Nah, sing apa jenenge? Sing gruwah utawa krowok. Nah, iku tambanane kudu ditutup. Tutup.
Itu bagaimana, Mbak, metodenya, Mbak? Menutup sing gruwah iku melakukan ritual mandi. Oh, dimandikan, Mbak? Dimandikan. Oh, Dimandikan baru ditutup. iya, iya. Babakan sing bolongan songo iku dikunci. Itu yang ada yang kebuka. Ngono. Megawe kan ono bolongan songo ning awake dhewe. Betul. Iya ta. Iku kudu ditutup. Harus ditutup. Ditutup. Iku mesti ono sing gruwah. Ngono. Carane nutupe piye? Dik mang dusi. Banyu kembang. Ya, banyu kembang baru dijamak didusi. Gitu. Ibaratnya kok salin klambi. Salin busana. Udah sesimpel itu, Mbak, ya? Iya, sesimpel itu, tapi bahaya. Bahayanya piye? Bahayanya bocah iki kuat lan orane. Biasanya ndadekno pesing bingung. Biasanya ndadekno bingung. Berarti sering menangani kejadian seperti itu? Sering. Salah satunya, Mbak? Salah satune ya akeh ya. Iki sing tak sebut sijine. Salah satune iki wong Krowo. Wong Krowo iki wong daerah Jawa Timur kan. Iya. Nah, iku wonge Krowo tapi bapak iku dukun. Orang tuanya dukun. Dukun ya. Dukun nyel. Kene opo anake Krowo gak iso nambani kan. Muga pigung roh urung tek dudoi. Nah, urung tek dudoi carane piye mlakune piye iki go ngerti. Bapake dukun, wong pinter tapi kurang pengalaman. Kurang pengalaman? Iya. Kudune wong pinter ki gandengane wong pengalaman. Ngalami, intine nglakoni. Nak pinter tok percuma. Nah. Iki bapake dukun, anake kerwah, wedok. Anake wedok. Nah, iku kesurupane asal usule teko sekolahan. Asal-usule teko sekolahan wis mentas. Tok omah ngebleng nih. Iki megawe gruwah ya. Dadine nek nggo titik-titikan terus. Terus dengan tangani, Mbak? Langsungan aku teko rono jebret karo wong tuane terus mari ngono tak dusi. Tak dusi banyu kelor karo kembang ya. Kelor karo kembang. Tedusi. Bar tedusi terus tak jamak penutupan bolongan songo itu. Penutupan bolongan songo itu ditutup supaya netral, supaya gak ono sing masuk lagi. Gitu. Dadine umpamane duwe indra keenam ku wis ketutup. Soale babakan nggawa songo iku nek wis kebuka, kerowah. Iku sering melihat makhluk-makhluk gitu. Sekarang sembuh, Mbak? Sekarang sembuh. Sekarang sembuh. Soale nak wong bolongane gruwah iku sering melihat makhluk-makhluk yang disebut itu. Sering, Mbak? Sering. Pasane halusinasi, tapi tidak itu. Tidak, Mbak? Tidak. Mana? Beda karo kosong iki, Bang. Beda ya? Beda jauh. Oke, Mbak. Pokoke sing ati-ati nak ning panggon wingit utawa ning panggone wong liyan utawa ning panggon sing tempat-tempat sing keramat iku permisi. Intine permisi untuk salam. Ngono. Nak sing kosong utawa gruwah iku kudu didandani. Dandanine piye? Yo nyadarno awake dhewe. Intine ngono. Aja mikir sing gagak, aja mikir sing rono, nyadarno awake dhewe. Kok nimbule engko lak genah. Nek ora gelem sadar, nimbule sing gak genah. Iku pesen-pesen kula. Salam rahayu. Terima kasih, bagus. Mudah-mudahan bisa bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Salam rahayu, rahayu, rahayu.